Antaraning menungso kalih dina, Mbak. Menungso karo dina kuwi mau ora kena dilepasne ya, Le. Krana laire menungso nggawa dina, sabalike ya nggawa dina. Kuwi jawabane bukan. Berarti dinten niku kan nganu, Mbak. Napa nggih? Maksude ngeten. Dinten niku berarti kasus piyambake budal nggih, damel dina, wangsul nggih damel dina. Iya, mangkane laire menungso ora lepas teko dina. Mangkane kena diarani anake dina. Menungso. Lah kados donya niki kan ngeten, Mbak. Rumiyin kan mboten enten napa-napa terus enten menungso terus enten dina niku wau. Sing rancang dina niku lho, Mbak. Ya menungso sing wis salah wujud iki. Aja yang di atas kepinteran, Le. Nggih. Lek nganti ngomong jagara kongkone tak turunane. Jadi pertanyaannya kayak ngono. Iya, bener. Pertanyaane. Bener. Sing gawe dina kuwi. Menungso alas sing wis wujud iso nganti judul salah iki enek laire menungso kuwi mau. Nggih bakal anu tanglet Monggo. sing nguasani jagat sak isine niku, Mbak. Sing nguasani jagat saisine jagat gede maupun jagat cilik tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Adam itu kata suwung, Hawa itu ada. Sing nguasani jagat saisine. Apa perlu duwe contoh? Nggih, Mbak. Nah, menungso sak donya urip kan iso bab iki. Tapi kenapa kanggene wong pinter-pinter iku urung gelem ngakoni sing nguripi? Lah sing nguripi iki mas sing mlebu metu iki lho, Le. Mlebune iki mau jenenge Adam, ya. Metune iki Hawa, mangkane suwung sing sejatine ngono Adam kata suwung, Hawa itu ada. Kudu diakoni. Mangkane Mbak Mo bisa menemukan Gusti Allah Mbak Mo Sang Yang Tunggal. Perkara dijenenge Sang Yang Widi, Gusti Allah, monggo apa berjeneng. Lek kepercayaane Mbak Mo sak donya iki tunggal. Lah lek ngono Le, kaya penemone agama apa iki kok iso lek terero Gusti Allah kok sing iso bedakne. Omongi Gusti Allah sing ngene, sing sitok ngomong ngono. Kuwi sing salah ndi, sing bener sing ndi? Padahal kursi tok oleh abang ya abang kan ngono kan. Berarti lek sik bedane tentang ngomongnya Gusti Allah lek sing wis ruh tenan ora padha berarti menduakan Gusti Allah. Katakan masalah setunggal. Masalah sing niku lho, Mbak, namine napa sing langgeng, setunggal sing langgeng. Lho pindune kok enten masalah teng cerita-ceritane tiang-tiang niku enten sing muni nabi, rasul, terus malaikat niku lho, Mbak. Kula kan nggih pengen ngerti niku, Mbak. Dari penemuan Mbak Seno ini gak kena diganggu gugat. Lah arepe ganggu gugat kongkong golek Mbak No ini penemuan versi Mbak Seno ya. Boleh disalahkan, tapi nyalane Mbak No harus berani membenarkan. Ojo gur nyalane tok. Jadi tak percaya ya, kata Adam, Hawa, Adam ini asal dadine manungso, dadi ora kena dibentuk lanang karo wadon. Hawa hanane wadah. Ini tembung Adam Hawa. Kata Rasul ini jane sing wis kedunungan urip iki ndul, kedunungan rasa karo eling iki diarani Rasul. Nabi itu ada, Adam iki suwung, bono Hawa ki ana, mangkane enek ngene sesepuh rocane ora jelas kongkon goleki kayu gum susuhe angin. Gali kangkung, tapake kuntul, melayang, sejatine padha iki ya. Mangkane sing diarani kayu gum susu angin iki dedeke menungso urip ki mau. Digambarake kaya kayu ngadeg
tapi dinggeni susui angin sing mlebu metu iki mau ya sing mlebu Adam sing metu kuwi Hawa. Adam isuwung metune Hawa ki ana tapi kan tidak wujud. Saiki kenyataane sing padha nyebut Gusti Allah Sang Hyang Widi Tunggal selawase urung padha ro. Karena apa? Enek unen-unene kuno makuno Jawa Dipa kuwi mau suwung sing sejatine ngono. Tanpa hambedani tan kena ki naya ngapa. Kenyataane Gusti Allah itu tidak bisa diraba, tidak bisa dipandang, tapi wong lek sing padha gelem ngaji nang rasa keneke dirasake. Makane diarani suwung sejatine mono tanpa hambedani tan kena kinaya ngapa. Sang Hyang Tunggal iki tidak bisa diperumpamakan dengan benda apapun. Lek sing iso madone berarti wong kuwi mau menduakan Gusti Allah. Wong suwung sejatine ngono kok. Wis saiki tak contoni. Aku kuwi kabeh iki mau urip, duning urip iki sobah ngene iki lho ya. Makane anane aku kuwi urip enek sing nguripi. Sing nguripi ya sing mlebu karo metu iki. Ayo dinalar karo utek sing sehat. Lek sampean padha ditinggal karo sing mlebu mati iso ngene enggak? Padahal kan donya ki padha le. Sing mlebu metu iki sing kedunan urip, sing nangkire wedhus babi. Sing mlebu metu iki padha. Sing ora trima kon rene. Dadi nek aja digoblokne. Mbah no mengakui ya le. Mbah no wong Jawa laire nang tanah Pulo Jawa. Saiki nganti ngedeke tuntunan Jawa. Lek ora nek sing padha trima ya kon rene. Kon klereni. Lek ora trima. Boleh niki nang negara-negaraku dhewe, tanah-tanahku dhewe. Perlune mbah ya ngono kuwi sing urung padha memahami ben aja tumpang suh, dadi nek ngerti ben tenanan, aja gur kepinteren. Mangkane Pancasila iki mau ora lepas teko perjalanane orang spiritual ya. Jadi tujuannya Jawa itu ya untuk menegakkan Pancasila. Jawa itu kata beneh, tapi wis saiki wis teko titi wancine teko jamane termasuk enek unen-unen sing wis kawuri wong Jawa meh ilang Jawane. Tapi muncule tahun 2020 kuwi mbae wis sering ngendika sadurunge mulai 2012 Mbah No udah berkata. Siji 2017 enek apa? Ping pindho tak untane 2020 enek apa? Kuwi mungkin sing padha nyatet nganti sepringe saandene dibuka padha ora lali. Terus padha alami 2017 kuwi jawabane Mbah Saeno muncule keraton Jawa. Contone deklarasi kemerdekaan 1917 nganti Pak Presiden ora ngangge pakaian kenegaraan sing digawe pakaian adat Jawa iki membuktikan muncule keraton Jawa. Oh, ngoten, Mbak. Terus enek maneh tak kon niteni 2020 ada apa? Jawabannya Mbah Saeno simpel. Jawabannya melebihi dari Gestapo. Ya kabeh padha kok ngoten no. Contone judule saiki memang diakoni le sak Indonesia sing enek Gestapo ya guru Indonesia tok to. Okay. Makanya kenapa kok melebihi dari Gestapo? Berarti ngantek dunia. Kuwi ya perang. Tapi perangnya perang corona. Tapi titenono eneke corona iki akhirnya mangko ana hikmahe.
Kene enek unen-unen Jawa. Ela-elo Cina Londo garis sajodo wong Jawa iki bakal tambah separuh. Lire tambahi sing benek. Sak donya lek umpama isine bakal wong iku 50 sing benek 20 sing ora benek 20 kan ngono. Nggih. Gak oleh karo taune. Tahun 2020 ki mau sabdane yang sabdo palonaya genggong ya yang ismaya jati. Aku jangkep 500 tahun bali Jawa, tapi aku nagih janji. Ya sampai sing wong sing padha paham-paham iku ora padha mudeng. Enek sing ngomong, iki wis wayahe arepe. Lah iki wis ora arepe. Wis. Ya, mangkane aku gak salut banget lek arepe teko iki wis teko. Dadine mbah-mbahe dhewe leluhure dhewe iki mau wis padha teko. Krana apa ngamuk? Lah ora disambut. Lah iki dadi corona iki mau. Iki alam. Ngandane mbahe nganti ditekoni wong pinter-pinter. Jawabe mbahe simpel. Kapan mbah redane corona? Ya sing penting ora nganti 2 tahun. Kan ngono. Loh, kok gitu mbah? Heeh. Ya lek nek wong pinter ngarani corona bulan iki, tanggal iki iso reda. Ya kon rene aku tak buru. Tapi kehendak alam. Dadine mbahe ora disambut alame ngamuk. Iki judule, makane Pancasila ki mau sebagai kendaraannya orang Jawa yang ingin nuju nang langgeng abadi. Le takone Nur sing sapa yang perlu harus dihormati ya? Yang kalau kita berada di tanah negara Republik Indonesia. Jadi mbak singgule kanang yayasan iki kan nenek Yang Karno, Gajah Mada. Krono apa mbak nopo ngangge simbol Gajah Mada? Satu-satunya orang yang bisa menyatukan Nuswantara adalah Gajah Mada. Jadi lek yang dikatakan Nuswantara lek wong podo penelitiane jeli tenan. Yang dikatakan Nuswantara sepertiganya dunia. Itu bisa dikatakan Nuswantara. Jadi kalau kita merasa hidup di tanah negara Republik Indonesia, awalane kamardikan sing iso dinikmati aku ku iso nyandang mangan kanthi sempurna iki ya seharusnya perjuangan Yang Karno. Sak grune ngono lho, Lek. Harusnya yang kita hormati, makanya sekarang Mbah Mo punya cita-cita ingin membangun Masjid Insinyur Soekarno untuk mengukir sejarah Soekarno. Anake Karno kudu ngruwangi suarane Mbah Mo iki. Ditentokke winginane tanggale. Ngrembug babakan lek ditekoni tentang Pancasila, kok Pancasila? Masjid Agung Insinyur Soekarno, golek aku nang Jakarta, lek ditekoni tak jawab tujuane piye, kangge apa, nanti tak cuplik. Cuplik aku, mbakno arepe gawe masjid sing ora umum. Tapi kangge umum tak kon mulai-mulai dhewe. Kene apa to Mbak kok nganti ngedekne pesantian Jawa Dipa tutur tinular. Kuwi ora sekedar Mbak spontanitas ya Le, dadine Mbah No iki wis ada amanah kongkon ngedekne pesantian Jawa Dipa tapi kanthi dibarengi ngadeke merah putih. Mbah No nggak iso lek kon goro ya. Kuwi amanah dari Yang Karno. Jadi kon ngedekne merah putih barengi karo berdirine pesantian Jawa Dipa tutur tinular. Lek ra dikanteni karo berdirine merah putih, angger ndengong mesti kepidhet. Mangkane Mbah No tak akoni, Mbah No turun darah merah. Orang yang pemberani dengan siapapun. Tapi tak landasi bener Le, alias simbole Mbah No kan merah putih. Orang yang pemberani dengan dasar benar.
Lho kata pesantian Jawa dipatutur tinular kuwi mau lek wong Jawa kaya Mbah No kuwi mau kudu iso mbentuk diarani sanggar pamujan. Wis dioperale saiki didadekne langgar. Pesantian dulu kata dari pesantian terus dioperale dadi pesantren. Jadi wedine ngono kuwi mah. Jane kowe kan dur terok-terok. Lek ora trimo kon rene. Ngono lho. Asal usul pesantian iku nggih, Mbak. Terus niki berdiri tahun pinten niki, Mbak? Ya udakara wis 4 taune sok besar sok sura ngarep kuwi ya. Dadi nek ndelok bukune ki ya paham. Ya jelas kok nginang-nginang Menkumham. Dadine yayasane Mbah No bukan yayasan sing acak-acakan sampai dilampu negara iki. Lho. Sudah berbadan hukum ya, Mbah? Oh, berbadan hukum, lek ra ngono gak wani le mbae. Pokoke mbae anak negara. Dadi manut aturane negara, aku ora nentang negara. Membantu untuk membangun manusia sing sautuhe kenyataane. Saiki lek dinilai dari unsur agama ya, mayoritas diakoni agama Islam. Akeh guru ngajine, akeh pendakwahe, akeh pondok pesantrenane, tujuane mau mbangun manungsa sing sautuhe, tapi kenyataane gagal. Gagalnya apa? Molimone merajalela saya gini. Bener. Molimo. Lek gagal kan orang ini lek ora gagal. Molimo niku napa, Mbak? Ya main, maling, madon lan liyane. Lah kuwi sing dadi jane kuwi kan molimo iki dadi tantangane agama ya tantangane negara. Lah lek ngono gagal iki. Oleh tantangannya agama kok dilanggar, bukan menyalahkan agamanya. Berarti menungsone. Mbak mengakui ya, kitab agama apapun yang disahkan negara 100% bener. Iki oleh-olehane dhewe sing ora bener apa bukune apa menungsane. Nek Mbah No ngakoni. Tapi treyong ngene lho. Dadine tak terjemahne tentang kitab ya, yes, kitab suci. Mangkane Mbah No kuwi mau lek enek sebutan kitab suci iki rasa jatine sing duwe rasa mbededeg. Tapi tak perdekne. Karena apa? Mbah No punya kepercayaan sak donya belum ada manusia yang suci. Saya aku tekon, kitab iki tulisane sapa? Menungso. Makanya gue mau. Tapi aku yang melurusnya, aku yang gak nyalahne, tapi meluruskan. Mbok iya disebut kitab yang aku sucikan, ngono lho. Lek sing diarani kitab suci Mbah No lho, duwe kitab suci. Diarani kitab Tanpa papan. tulis tanpa papan sing urung terjamah manusia sama Mbah No bisa dibaca alias gokip.